salam dari kami Woko Channel. Piye to ki? Wis to mantu aku. Pena. Panggah oke. Manut dalane Gusti mawon bolo. Ya ta, wingi manut dirimu malah mbok jak turut Tegal. Lah ngeten ora Panggah maho. Kita mencoba bayi. Berarti guys dari wang mari. Iya. Panggah uki. Nincang kural turu lur. Denggeke turu. Nih kowe mbaturi denggek to nih. Mesakne kan gak patek payu. Gak patek laku. Oh, gak patek laku tak kancang. Miranan sih biasane wi. 15. 15. Tiap dhewe. Astaga yang lho. Bangetan pora yang ya Allah. Gak payu ngosakno jepapang nang kebonan lho lur. Dan jepapang nang kebonan bangetan ya Allah. Ya Allah. Kok ya nemen-men ya Allah dan astaga. 15-an geblak dhewe lur. Ndelok ya Allah. Gawe kelinting sisan ya Allah. Bruh. Udele ngomplong katian. Dek ngenteni wong adu pitik mari terus dek menawarkan diri. Oh, menawarkan diri. Kalau wong adu pitik ngenteni dek. Masuk. Semangat ya. Semangat ya. Semangat ya. Semangat ya. Semangat ya. Semangat ya. Semangat. Semangat yuk. Semangat yuk, semangat yuk, semangat. Semangat yuk. Dul, ana apa dul? Bah, panganan. Sine dawa iki dadi mangan akeh. Oh, ngono. Ben wah. Kegiatane saurunge syuting delon keruntelan nang kasur sitok ya delon. Ya Allah. Awane adem lho. Awane adem kok keruntelan ya. Lah iya. Keruntelan iki. Keruntelan kaya daun. Nah. Keruntelan. Saung syuting. Jojik keruntelan. Nang alas nih lur. Alah pangkas hari ini pangkas saiki lur. Enggak. Senyari ini pangkas saiki. Sing mandikan iki borek cara borek iki cara borek. Borek mate. Iki cara penake boreke ya iki. Cara jaranane borek. Belum kerja budidayakan ngopi dulu guys. Ngopi guys. Ngopi nang ndi iki? Ngopi nang ndi? Tepus. Ngopimu ya ado men ta, Cah. Ngopine nang tepus. Cedeke bola dunia. Oh, cedeke bola dunia. Ndi ta bola dunia? Disambangi suhu lur lanang lagi lho sing pegane mancing ngekum titit. Nah terus piye kan kita ngekum titit wong lanang ora wani mancing daster rek double meter Panggah oke ketemu wong edan lho edan babak gundule kae. lagi 6 madep orangnya sama sis lagi 6 oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawab pertanyaannya dulur-dulur. Akeh sing takon, padha takon. Kang,
warunge Mbak Mintul ki lek ora nggih syuting ngono kuwi dibuka apa ora? Jawab pertanyaane ngono kuwi lah takon podokan wong-wong kuwi. Lah tak jawab saiki. Warunge Mbak Mintul iku nek ora nggih produksi ora tau buka. Dadi lek ora pas syuting ngene iki ora tau buka. Dadi kanggone bukake kuwi nek pas produksi tok alias pas syuting tok. Ngono lho bolo ya. Warung iki bukake nek pas syuting tok. Nek pas ora syuting ora dibuka. Ngono lho bolo. Lah iki nek pas produksi ngene iki kan arep produksi. Lah ngene iki dibuka ngene iki. Lah iki persiapan. Lah nek kene iki meng enek Mas sapa ki mung sing wis teko meng Suganto lah Suganto sing wis teko Suganto. Nah ngene iki bola dibuka iki persiapan ngene iki. Lah iki ada Mas Deng kok Mas Agus Awodiwo. Lah iki Mas Agus. Ngono lho bola ya. Tak jawab pertanyaanmu. Lah iki yang lagi hit Cak Ran Kambil piye Cak? Sehat? Alhamdulillah. Sehat ya? Sehat, alhamdulillah. Seger waras. Sehat, Mas Haji. Alhamdulillah, seger waras. Dan dengan Mas Min Tempe. Kabar mari, lahmu resik-resik. Wis memang. Alhamdulillah ya Mari. Alhamdulillah. Yo ngene iki lho bola dadi warunge Mbak Mintul iku lek ora produksi ora buka. Ngono ya? Lek pas produksi kuwi ora buka. Paham ya? Dari situ bisa dimengerti. Oh ya datang lagi. Ini kameramen Dancuk, Mas Gobal lagi sama Pak Ari ya. Persiapan produksi bolo ya segini iki. Ya wis pertanyaanmu tak jawab. Ono ya ngono kuwi mau bolo ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai ketemu. Dadah. Roll. Action. Cek, tenangin dulu bro ya. Si enek sing genderan. Siap, Bos. Nyap. Ya medun to, Cil. Hei, dilayanku. Hei, dilayanku. Kan nek omong dilayang aku. Lah iya. Awas lho ya. Dilayang aku. Awas lho ya. Oh, jane los bolo. Oh, jane los. Oh, res. Jane los terus deh. Ya beber. Nanti kabeh. Cowopi itu untuk nganggo nang ndi bedane. Cowopi bolo. Jebeber. Jebeber. Rodane las. Cacing glinting lah adalah. kayak turu. Ala rasa mulai. Nyonyor rasa mulai nyonyor. Nyonyor rasa mulai nyonyor. Nyonyor rasa mulai. Ala apa boleh iki ya. Nyonyor. Nyonyor. Terus batak malah. Jangan turut coba. Jangan turut. Bopino, lain to mulai nyonyor. Nyonyor.